nggih nol. Kula ki anu nyobi nggih kaya sampean niku. Tumbas temple-temple rega 700 kalih ngoten nika. Nggih. Kula telateni. Yen iki nggih pokoke njajal sik ngajake penak ya terusne. Wong kandange tumbas lho. Tumbas dadi. Ingon-ingon mboten enten penake. Nggih. Nggih to. Lah wong tenagane dirah ya. Wayahe kesel-kesel ya kudu budal. Mungkin jawang ya budal. Tapi nggih penake nek pun dados. Nggih. Pun dados niku pomo ibaratnya ada sewulan dulu. Damel sing teng warung sak keluarga ngotene aman. Yang penting iki sik anu ilmune golek ilmu sik niki. Pokoke ilmune setunggal. Telaten. Nggih. Niku nambungan tek kalih anu Mas. Tek enten tiyang ngomong ngomong wedhus ngaten-ngaten mboten mboten sang anu. Anu prinsipe dhewe-dhewe. Nggih. Aku ingon-ingon iki ya siki. Walah enak sing anu sindura iki anune lempit-lempit ngene. Eleh. Ngoten niku sing ngrusaki nggih. Mengke lek pengen ngoten nika nggih. Pun dados pun ibarate iki kalih-kalih dados 8 nggih. Nggih. Mengke sade kalih atau 3 tumbas nyalit lempit niku. Nggih. Ngoten niku. Pokoke kalih dados setunggal. Ilmune ngoten. Nggih. Kula riyen Jawa gunung ya, Mas. Sitok-sitoke rega barakne 12 apa 1.200.000 1.500 ngoten. Iku anu lanang napa? Lanange. Alit-alit ngoten kan jogek kula operne lanang kula operne wedok sing radi sae. Gedhi plegonan. Nggih. Plegonan mangke kula padhone sing lanangan radi sae. Ngoten niku. Dene nek pun manak nggih. Liyane disuda. Sama niki kita dados 3, adol sekawan apa adol kalih ngoten niku. Sisteme ngoten niku, boten ditelahne ngoten mboten. Jadi ini damel dinggih tumbas makan niku wau. Sing elek-elek niku. iki suket ngeten iki mboten segan. Urun kan. Tapi anu keh rine lho kok nate mbabat bos mak cekruik sing tangan. Pokoke ilmune lek pengen sukses niku, Mas. Lah nggih ta. Sabar telaten. Sabar telaten nggih. Kula nggih ngon-ngon menduk lembune rega 700, Mas. 7 juta. Lah nggih. Nggih wedhus mendho anu dhuwit. Sirokne sapi. Nggih. Nah, Niki pun pomo kula klumpukne niku pomo kula klumpukne lek 18 enten. 18 juta. 18 lembu. Boh. 18 sapi. Rega 7 juta. Tapi ya niku wau bajake sekirane pasut rega 14 15 ngoten niku kula jole. Dadi awale yen 7 juta. 7 juta. Duit wedhus. Duit wedhus. Kula belajar niku lek lembune niku 2016 kula tasik teng Malaysia. 2000 nggih sekitar 17-an Mas. 2017 Mas. Kula belajar. Lembu niku. Nggih. Ilmune telaten niku mau. Lek wedhuse niku pun mangu mergane yen kula gaduh-gaduhne ngoten niku. Lah nggih. Tinggal kesah teng Malaysia. Gangsal tahun nek mendho niku kula gaduh nih. Mangke wangsul kula penjat. Nggih. Jan perjuangane nggih saka nol. Dirasa teng Malaysia kepenak belajar pengalaman. Kelar 5 tahun. Yalah nerusne nang omah es. Pak kula sak gedhe kula teng Malaysia. Oh. Niki nandur mbako niki. Walah niki. Niki pake niki. Pokoke pengen sukses niku. Telaten sabar. Kae kuncine niku. Nah iki. Sakniki ditawani
Pas penak ning kene wis ilmune wis akeh. Ngeten iki nggih kula ngaris menten iki nggih. Benjing-enjing maneh kula ngrumput. Teng griya tilem. Nah nggih. Jam 12 siang nggih to. Dugi jam 2 jam 3 ngasar. Kula tak tilem iki sonten niku pun resik-resik. Dalu tilem. Nek ngebruk nih. Ngebrukne jam Badhe magrib. kawan. Oh sekawan. Nggih. Tapi ngenten iki mboten disukani. Enjing wau. Oh enjing pun. Kula sarapi pun. Nggih sarapi saithik ngoten. Nggih. Pokoke ampe dugine jam 2 tasik gedhi ngoten mawon pun. Nggih. Pokoke lek anu nggih penak Mas, tenan Mas. Pun berjalan penak. Nggih wong ngenten iki kula namung bagian ngalit bojo kula sing telaten iki. Nggih, penting isi modal sabar telaten. Nggih. Iya ngoten iki pomo film awake dhewe golek karya sithik. Nanti 2 juta plus, Mas. Nggih ta. Ingon-ingon ngoten iki. Kayak wis kumpul anak bojo, dulur cedhek, pengen ngalun-alun ya cedhek. Kurang penak piye mosok arep lunga. Golek-golek gule sarep anak bojo. Lah jalani lho. Monggo, Nggih, monggo-monggo. Lur, perbincangan saya dengan sahabat ngarit. Perjuangannya dari nol, itu sahabat ngarit dari Mbungkal. Datang ke sini cari pakan ini di desa saya. Kalau ke sana ke Tasen, Desa Rono Sentanan. Pasar Siman Buablas ngitan Duk. Lah niku. Iku bang pakan kaya ngene iki lho ning pinggir dalan lho, Lur. Suket kaya ngene, bodho ra gelem ngerit lho. Nah. Makanya investasi untuk masa depan. Open wedhus, open sapi. Aku sih tak belajar open apa wedhus ae. Engko nek wis lanyah engko dirokne sapi kaya Pak mau. Pun nggih Lur. Perbincangannya ini saya sudah ngarit mau pulang. Monggo